Tangarane sore kamaturu kongso tata kaya kutulo coro pateresing turangga ngesti rekatan ongkang tuwa layu
tuntas tuntas. Kala Ya, yuk, yuk, yuk. rawe rantas Malang Untung. rapas tuntas rawe rantas Malang Untung. rapas tuntas Yuk, yuk, yuk. Tita tita rawe rantas ngalang butuh Trabas tuntas. oh aha rawe rantas ngalang butuh Trabas tuntas. ngomong Rawe rawe ratas. Wadyo kala buta. Ya, ya, Yuk, yuk, yuk. Yuk. Ya. Ya.
Iki sing dadi sing arep ngambruk sing mburi Mbak Dita. Iya, karena kalangan iki jembare kaya ngono kok sik ditujuki sindene iki nek jane ngopo. Wah, karepe sindene kon melu jegur sisan. Iso sindene lanang kabeh wae to Mas Joko harus nganggo sinden wedok. Ora sembrono ya Jatilan ki ra include BPJS lho. Heeh. Ku nek patah tulang ya sing bayar sapa? Tak visumke sesuk. Ya tasih mangresaran kalian Krida turun ketunggal yang beralamatkan di Kerajaan Sumokatan Luar Magelang Gemilang. Iki arep melu dadi sindene. Ning ora sida. Iya Mbak Dita, hari kuasnya apa gimana? Iya, ini ada bintang tamu lagi kita. Ada bintang tamu dari vokalnya Setia Muda. Ada Mas Doni. Monggo Mas Doni, berdiri Mas Doni. Monggo Pramila monggo. Pramila mangga. Ya, dicekel miki lek si Lilik ya. Doni ranggo mic kok dene. Ya, ngomong Mas. Inji. Oh, Inji. Jangan aku tenan aku, Mbak. Ya, selamat malam Mas Doni. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Kemarin sudah di sini ya Mas Doni Sampun. ya? Sampun. Nggih. Heeh, rene ta Mas ora nek digulung Jatilan ya. Apa iki? Oh, Wis gulung malah gulung-gulung ning kene barang. Kursine iki kaya raja. Ya, lagunya apa Mas Doni? Kasunyatan apa kesayangan? Kesayangan Oh, wae ya. kesayangan wae. Oke, siap. Inji. Sayangan Mas. Kesayangan. Wes ra iki ra apa-apa kok Pak. Iki bolong iki. Mah melukai. Oke, monggo Mas. Krida turangga tunggal. Hey!
terima kasih Mas Doni. Iki mau request penarine kasunyatan ya Mbak. Ya, monggo. Kita sih saran kalian kredo turun tunggal bareng Danang Audio Sound System.
aku sing duweni yuk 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 kerido turangga tunggal yuk tak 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 yuk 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 ayo kudu yuk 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 pas wadyo bola buta pas ya pas yuk yuk pas iya pas pas ah yuk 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 pas iya pas ah yuk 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 pas iya pas ah yuk ya ah yuk ya ya ya
hak hak yang serayang hum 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 yang serayang hum
yang